nalika apa kang kaya mangkono kawis para denira kemarangan merpati pemadhanira ingkang rangka jejering garwa esti sedekku amari telu duh kakang mas sugeng kula mugi kunjuk wonten sangandhaping pepodo paduka kakang mas satata kadhisik denir marang rinanggul kembang kuning waradaya tantemarang iwasan jangka ngabyantara merpati pepadhanira ing bangka linala suci tira konang duwung denira marang satata kawit ingkang maraka denira marang kaberaken lon-lon boko alom kawis ora bapak ngabyantara merpati pepadhanira Bapak Maryana sekalian ibu jejering atmaja putra kunjuk mring Sudarma kekalih kira rahane mangke denira marang tumungkul duh Kanjeng rinanggul kembang-kembang meneni waradaya pan kemarang wasa jangka muhung kemarang Gusti murbeng dumadi mugi dinegara mring marganing kautama marganing katentereman amarga punjuk pepadhanira Bapak Maryana sekalian ibu kawis para merpati pepadhanira Bapak Sudir dalah ibu yakin wau kok kang kaya mangkono anggur kepidhenira kemarin manggon bebrayan anggur mugi jumbo ingkang binayuh kasembadane ingkang sinedya dadi KKSB kalih kira satata wata kang kaya mangkono denir marang abyantara rinanggul kembang dalam waradaya tantemarang wasa jangka Kanjeng bagi kula katur rinjing pepodo-poduka Kanjeng Ibu sugeng kula mugi kunjuk wonten sangandhaping pepodo-poduka ya kene-kene wajahku nangutaku wong kakangku beksa kene-kene nyaket marang ibu kene. Wong kawis